Mabak tuh. Alah. Kok terus mau cipung gurune tok. Para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh, dalu punika enten apa to? Lho. Dalu punika enten wayang. Duh. Nah, Lah sing ngarani tahlilan sapa, Dul? menengoto, enek wong mukadimah kok sok. Lah mukadimah ki tujuanmu ora ceca lho, Mas. Loh, caranya berkomunikasi gitu. Dalam rangkum Mas, enek dokter. oh tim medis niki, Tim medis, dokter iki spesialis iki, Spesialis. saking rumah sakit spesialis Dolo. saking poligami. Kok poligami to ki? Ki Poli- poliklinik Oh, kok iya. poligami. Poliklinik. Iki dokter sing tenggene poliklinik. Nah, Selamat mamel. selamat malam. Selamat Awange malam. kaya dokter Tirta barang nang kene amen Matirta ae. Mohon izin Pak Dalang, Siap, Dok. saya dari UGM dari IGD Duh, dapat telepon bahwa pagelaran ada yang agak kurang Sehat. sehat. Tolong sini. Dua-duanya. Mumpung ketemu dokter lho. kok kaya Biasane dadak antri sampe langsung diceluk lho. met perasaanku kok ora Kursi penak siapa? ya. Itu manut penak Kursi siapkan. Dari Nggih, Pak Dokter. Wonten dawuh, Pak. melawak ya. Nggih, Pak. Ini dalam kesehatan. Oh nggih. Jangan selometan. Mboten, Pak. Dokter hewan terkenal. Waduh, lah salah jalur. Ning jare dokter hewan ini malah pinter dhewe to, Pak. Gak banyol kuwi. Duh, ra gelem. Ini anu dalam gerah ndol apa to? Dalam gerah. Rumah sakit. Rumah Pak. sakit Rumah ki apa? Dalam. dalam Gerah ki sakit. Sakit. dalam gerah. Jangan anu ya mendekat ya. Tolong ini karena di sini dulu terkenal untuk isolasi pandemi yang Covid. kena corona. Iya, iya. Saya lihat wajahmu ini kan penuh virus. Ini dua-duanya kena virus TikTok. Ah iya, kena virus PK iki. Apa ana lho dokter kok jangan anu ya? Anune sapa? Aja lungguh sing ngakon sapa? Saya kan hanya gini tok. Ya mboten diperiksa, Dok. Bantah. Oh, udah penuh gizi. Aduh. Rai kok ora jelas. Oh. Ini dulu pernah di sini. Pasien di sini apa? Bukan. Loh, Kere batil. Ramudeng. Tolong copot. Saya periksanya dulu ya. boleh, boleh. Mohon Nek, izin. Tapi katanya jenengan tadi dokter hewan ini manusia ya, Dok? Lah iki raine kaya kewan nih. Barangkali ya saya itu dokter umum. Kebetulan saya tidak umum. Jadi ya. Pripun to Iki piye jenengan to iki? omongane Dokter iki? apa toilet to jenengan? Dokter umum nggih kedae urusane umum. Yang dokter siapa? Jenengan. Jenengan. Saya senior di sini loh. Jangan macam-macam. Aku ahli ortopedi. Ahli bedah. Oh. Jadi bedah dompete wong, bedah omahe wong. Kuwi dokter apa copet kuwi masa? Mohon izin, tolong dibuka Dek Mantri. Ini kebetulan mantri polisi. Lho. Oh iki mantri. Kudune ya mantri kesehatan. Mantri kesehatan kok polisi Mantri- pripun to? Loh kok pergi siapa? Loh, loh, loh. Duduk. Orang sudah menelpon saya suruh ngobati, pergi. Iya. Itu pasti mati loh. Harus duduk tertib sama dokter itu. Harus nurut, harus nurut. Mas, namanya siapa? Saya Dodok. Oh, Mas Dobol. Dodok, Pak. Dodok, Dok. Oh Dok. ya, Oh, iya. saya sering lihat TikToknya. Iya, iya. Biasa PK sama DG sama Betul, Kangko betul. ya? Kok tahu betul? Oh, Betul, Dok. lawan dodok kepet gitu. Nggih, kok Dok. Dodok komet. Komet. Oh, yang kepet siapa? Yang kep lho. Lah, enggak tahu kan jenengan yang bilang kepet. Salah, komet. Lho. Ki piye to ki? Ayo golek dokter liyane. Iki kita gak beres niki. Enake karek iki liyane ndelok wayang goblok. Dokter jaga aku ki dadi yo njogo satpam, njogo sembarang itu. Dok. Ngono, tolong Dok, ya. niku napa to niku sing dikalongne namine? Ini dah. Hmm. Ini Hmm. speaker.
Itu untuk ngecek kesehatan. Biasanya ditempelkan di dada, Oke. perut itu. Stetoskop. Dicopot, Mas. Ndasmu gantol ya. Tapi kula sehat Pak. Halo. Sakit jelas sakit itu, Dok. Jelas sakit, Dok. Menge sehat keteraki loro. Kok itu sehat tapi budek no. Kok tak nging. Jangan protes, Mas Komet. protes. Ini dokter THT. Mau sehat gak? Mau sehat gak? Lah, aku sehat ih. Ahli ini ahli. Timbul ki Jawa apa ora ya? Cek dik cek dik dik dik, cek dik cek. Kok menenge tombol asem ki. Ketara nek ora tau enek dagelan model ngene iki. Cek dik cek dik dik, cek dik cek dik dik, cek. Anu penuh dengan diskotik ya dan. Lho. Mboten. Karaoke nih. Oh, Kok teko uteke mbledos. Ora Usus buntu ya? lho. wong bathuk Kula usus sehat gitu. tok. Usus buntu, utek bledos. Ku sehat tok. Duh, iki omongan anakku sehat to, Ya wis karek kuwi tok sing jaga, liyane padha ndelok wayang. aku rene menghibur diperiksa nyapa. Lho, iki dokter ngerti lho, ngerti sadurunge winarah dokter iki. Pak Lek. Lho, dokter mau celuk Pak Lek iki piye to kowe iki? Pak dokter ngono lho. Dok, ngono lho. Dok. Maaf, ini karena ada pengapuran tulang. Iya. Harus ada obat yang bukan salep, Iya. bukan disuntik. Obat luar ya itu? Ya obat luar, diblaur ke raine dadi Mbak ngono iki rada engko sik sore barang wis ngono. lah karena dia kalah PK. Kalah PK. Iki ya rata-rata omongi. Berarti niki sakitnya parah ya, Dok? Parah banget ya. Kira kaya ngene iki parah. Tolong dipegang. Mboten napa-napa Mas Komet demi kesehatan. Oh iya. Pengen ya, sehat, dibalut. manut karo dokter. Pengen sehat. Iki lho lorone opo? Iki lho lakon apa turun? Oh, kurang ajar sama dokter. Ini dokter ahli. Kuliah di luar negeri. Kowe jangan sampai menghina. Anu, staples. Staples iki jane. Dok. Ketekek. Seneng aku matu. Mati. Matu. Tenang. Pasti sembuh. Tolong obat luar, Dik. Oke. Ini mohon maaf, Dok. Ini ada garansinya ndak ini kira-kira, Dok? Garansi itu kuda motor Pak. Lah kowe kira gue gak mari terus. Oh, ini obat luar ya, Dok? Obat luar. Biar sembuh. Obat luar. Tolong, Pak. Biar sembuh. Saya kan seneng. ada dagelan leput. Ya, betul luar. Loh, Obat merah. bener. Ini yang paling mujarab obat ini, Met. Bener, kaya tanggoku yo ngene, Met. Langsung sesuk mari. Oh, pakai suntik. Aja mlayu. Wes to balik. Nek trimo ngene-ngene gak apa-apa. Nek kuwi aku peka. Wegah piye kok? Gak bongko iso. Ora iki dokter khusus kok. Aja guyon lek ron tenan. Lek Ron sapa kok lek Ron kowe tapuk tenan. Dokter Lek Ron. Dokter mau celuk lek Ron ayo nang kembali. Manut pora. Anu lah keadaan sakno gedene. Manut pora. Akhirnya ya manut. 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 Pilih bokong apa matamu? Bokong mawon, mata tasik kula nggih. Ayo dijentitne. Jentitne iki bokong kok malah epleh-epleh kuwi. Ora apa-apa nek kowe kon nyuntik. Yo. Kowe lek disuntik Ayo, kuwi masa jentik. depanmu ilang ngene lho lah. Berdarah ini. Awas. Astagfirullah. Ora apa-apa. Bae ora apa-apa. Kleru raine. Diomongi doktere kleru. Anu ndas ku ya lara, Met.
Piye? Gak kerasa to? Piye rasane? Dokter spesialis ki ngene iki. Ya rada penak ya terus ngene iki rada penak. Piye rasane? Lara apa ora? Ya lumayan ki penak. Alhamdulillah gak iso kaya ngene iki lho. Terus Alah, iki kok penak ki apa? Wis diutut-utut. Lah kowe kerasa penak apa ora? Keweri ya. hernia ya? Hernia. Penyakit lagi sedih kok ngolah ngalih ki piye to? Oh, lungguh. Kadang-kadang Ngono, kok dadak iki nek ra diajar ngene iki ra kapok iki. aku Ngono, dagelan ning ndi iso golek tanggapan dhewe itu. Oke. Ya. Wis to sementing mari, Mat, sementing mari. Arang-arang tanggapane kok kaya ngono. Mari kowe. Aduh. Aku tak omong bojomu. Langsung plas ya, untuk luka-luka yang luar lho. Loh, sing loro niki le. Bokong niki le. Iki sing iki dokter Bu. Dokter Kotlok. Iki spesialis. Spesialis piye mesti dipersuntik bokong kok. Nyapa kene di plas bareng. Ora sang aku kene. Iki lulusan luar negeri lho iki. Luar negeri apa? Terima kasih toh? Pak Dalang. Enggak dikasih resep untuk apa obat jalan obat gitu. jalannya, Dok. Gampang, nggak usah resep langsung saya kasih omongan aja. Nanti kalau resep dia nggak bisa baca, nggak bisa tulisannya dokter. Makanya saya itu cukup jadi dokter, keluarga anak-anak saya aku nggak boleh jadi dokter. Lah kenapa? Tulisannya ra kena diwaca wong tuwek. Ini nek gawe resep ki lho kok pas. Oke, tolong pagi ya. Nah, iki lho katekne iki Mas Komet. Suketeki 1 tomblok. Terus siang dedak sama tetes. Mau dio-dio Dadak. Boleh dicampur sentrat dak itu suketeki. Kok iso teko sentrat iki piye to kowe Iki iki? kita dokter kewan kok. Apa ene Wis to nurut resep kok suketeki. Nurut Sormejo enek ulane. cakep. Aja gelo karo carane. Ciriwan cilelewo digawa mati. Nah. Tojuk dina. Opo kuwi? Infus. Kelihatannya. Cek. Kelihatannya. Nurut Biar toh, Tambah cepet asupan sehat. makanan kuwi. Nggih. Tenagane ben pulih nggih, Pak nggih. Infus. Ayo lungguh. Mataku rasane wis terkena. Wis kowe nek kene wis ora masalah wis to. anu Kok bojomu iki, sing omah tak urusane lho ya. infus. Wis tenang. Oke. Tolong infusnya. Iya kok manut tae. Infus. Iya ora dagelan. Dalah ra teko. Karena berkualitas gitu. Kan kurang minyak ikan toh. Bagus itu minyak ikan untuk segera penyembuhan luka-luka. Ikane urip. Ini infus terbaru. Kok nyalano ikane urip lho? Kan biasanya ngangen-ngangen paus. Ya. Singa. Singa tep Paus, paus. tep telayar. Ini kecilannya paus. Banyak loh. Nanti gift sampean banyak loh. Gip, hadiah banyak. Lorone genteni kuwi piye? Wis orang ku bojomu tak urusane wis to. Cangkeme sing ndi to? Kok matane didudul. Cangkemmu ki lho sing ndi? Niki le. Disedot. Tak anu dhewe. Piye rasane? Piye rasane? Apa? Lah iki ora impus iki. Apa? Arak. Kok iso arak piye to kowe iki? Kombe tenan to Mas Komet. Nggih. Masalah sawangan enek iwake ning kono kuwi lho. Alah kula mboten napa-napa. Biasa kula. Lah iwake nelek barang ning banyu kok. Lah dalah. Ora apa-apa kuwi menambahkan vitamin dalam tubuh. Iki- Molekul-molekul dalam tubuh akan tumbuh berkembang dengan baik. Amonia ada di situ kok diminum. Bagus itu menyembuhkan tulang-tulang, keropos Kan hilang. cita-citanya nggak sembuh. Kowe iki apa salese dokter kita? Loga. Mau diobat luar lagi ya? Obat Nggak luar. usah. Aku wis ora sertoyo. Percaya sertoyo. Wong nesu kok. Mesu kok sono. Nesu. Malam ini juga kerawuan Nggih. pakune jagat, sapune jagat, Gus Nafi Kencong. Wah. Iki pokoknya mesti kenal. Nggih. Monggo. Donganipun Gus. Sungkem kula Gus Nafi. Nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah wa sabina wa mahina bismillah wa hina Bibarakatina Pak Bupati wa barakatina filana bismillah Pak Terang wa barakatina kirun sak rombongan mak berkorek bahagia korek Syai'ul Fatihah. Allahumma fil lana Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi Fatihah. Kirone rada edan piwang. Raidan ra entuk dhuwit to Gus kok. Ini Mbah Tarom pasti pirsa, para alim ulama paripe. Pasti pirsa. Nggih. Semuanya ngadir pas Pasiene lunga. urung Pasiene, Dok. urung mareng. Sapa sing ape lunga? Urung mari. Aku halan-halan kok. Dalan-dalan. Halan-halan. Oh, berarti sudah sembuh. Sudah sembuh. Iki Alah, anake ganteng. sapa? Anake mantri. Besok nek gede dadi apa? Dadi dokter. Nyuntik sapa? Bojomu. Dadi yo biyen. Gus Nafi sudah ndongani. Nggih. Ini daerah Bonsari. Nggih. Mbak Cange itu ada tradisi, ada satu daerah itu nek nanggap wayang gak oleh sinden wedok. Daerah pundi menika? Bonsari lali aku Pak Joko Setiono tadi ngendika itu Balirjo. Oh, Balirjo. Jadi pernah Pak Anom Nggih. hari jadi bupatinya waktu itu Mbah Tarom nanggap Pak Anom hari jadi aku bingung. Lagi sinden ora oleh wedok, golek sinden lanang sapa? Akhirnya aku Yarto ada, terus saya sowan Mbah Yai Said ngumpul sama Mbah Syudi, Mbah Anu, saya sowan Yai Sepuh Saratonoe sinden lanang. Okay. Terus akhirnya tak gawakne Yarto sama Tandak Ludruk. Lah karena kita di daerah Brangkidul, ini juga partisipasi, iki tolak balak. Oh, nggih. Iki demit randulit setan raduyan tenan. Nek musuh iki. Sinden lanang. Oh, nak konangan wonge diuyuhi lho engko. Kok gampang tersinggung. Aja molone. Lanang yo ben wedok ben. Anu sapa ki? Selamat datang pengunjung sekalian. Sila. Budek ya aku saiki malah ini. Gendere piro ta? Nyong sangat. Oke. Sila. Belum sembuh. Pokoke keliru ora aku gak wetok aku wis warai. Ora lah. Warai. Waras kok dilemeng dhewe iki ayo rene kok sok. Wong aku iki nganggeku klaras kok. Wis ora. Sumpah ra tak omongi. Kengko nek tak gawekne iki ora tak omongi. Nek biasane bar jenengan garapi ngoten niku terus viral kok mendhi ana. Viral yo picek kae kok. Wong kok bendina disogrok sego jagung. Ben sehat ta. Nah, ini komet dodok yang baru-baru ke hari ini wis terus tanggapannya laris. Ayo, Un. Nggih. Ayo. Selamat datang Un. Kowe rene, para penangkal petir rene. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya Indonesia yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, debut seni kirun terus bul pisankan dangdutan bul. Selamat datang pengunjung sekalian. Menikmati hiburan Sama artisnya Babski. kami seni Indonesia
tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa ludruk piron CS angan dasar Pancasila. Lagu wajib Mbak Endang Sulastri karo Uun. Panas-panas mlaku ora nggawa payung Sandale diseret lamane rentung Surabaya geger mursine Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka bersama artisnya Patski. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamane rentung Surabaya geger mursine Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap lungguh. Elok, Bah. Nggih. Elok. Artis Patski cantik-cantik, Bah. Iki cerita ya, Met. Enek tanda ngene iki priksa ning dokter Naryo Jalan Tamrin. Bojone Uun. Dudu. Dokter Naryo kok kuwi rak pasien. Oh iya. Naryo pasien. Nggih. Dokter Naryo. Lah, dhek lali jenenge arek Caruban. Nggih. Jenenge diganti Ndoli. Doli. Padahal jenenge Basirun. Nggih. Lah sing nyatet manggil ngono kan ya tetep Basirun. Nggih. Tuan Basirun gak mlebu-mlebu nang ruangan dokter. Tuan Basirun ping 3 lagi. Siapa ya Tuan Basirun kancane? Lik jenengmu kuwi sapa? Iya aku ya Basirun ki. Lali dhewe. Iki engko urusen. Engko nek kira angel ya inpusen ngono ae. Oke. Yang penting saya matur nuwun kepada Rumah Sakit Dolopo. Pagelaran mulai ruatan pagi ini sampai malam ini dipercayakan pada Padepokan Seni Kirun yang noto. Matur nuwun Pak Dirut dan keluarga besar Rumah Sakit Dolopo. Nggih. Engko sing ngurusi senek dhewe. Ngurusi pripun? Ki cacah ki. Kula nggumun lho, Bah. Apa? Lah, mbake Patski luar biasa. Piyayi 5 niku enek sing siji, bejane rumah sakit mriki. Apa? Sing biru niku, ya Allah, Niken Salindri. Walah. Jan. Sing iki Niku lho biru-biru. Niki to. Nggih. iki Sing tengah niku lho. Sing tengah niki. Nggih. Iki aku ora melok-melok. Nggih. Iki ya kurang to. Pinten niku? 500 sih. Engko nek kurang nggek ana ning ndi kono karo. Nyah. Kowe kuwi lho matane. Aja melu tik ngawut melu. Iki khusus wedok sing asli. Sing asli. Kae wedok palsu kae ra iso. Apa? Kae ngenteni nek percil teko tak rampas. Lah. Iki palsu kabeh, Bah. Wong ki andeng-andeng iso ngolah-alih kok. Lah nek iki kae andeng-andeng alih. Iki lho cunduk mentul iki gak ketok. Lah sebab Kerak nang kene. Heeh. Somak tengil. Iki po ketok. Teng pundi niki? Aku ro. Oh, nggih gampil nggih. Oh, ora kersa. Tenang.
Nggih. Gus Napi usul nggih. Napa? Kuwi nek mati leh ngubur ning ndi? Ya tetep wonten pemakaman Neng kok ya. neng bong Cina aku ngono wis. Santai. Sing Iki ngurusi tunggal-tunggal. sing ngurusi Butarom lah kenalno sitok-sitok jenenge sapa? Oh nggih. Butarom request Gubuk Asmara. Juga ada penyanyi viral yang datang ini. Wes sinten? Arya dari Blitar sing lagune apa kae? Langen Tresno apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nanti kon iki mau sing teko biuk-biukan pokoke ngono. Oh. Iki percil ya WA. Wah. Anu Pak Dokter Pur wayangan yo. Terus cahe ning Blitar. Loh, Piye to? Rene tak kira Rene Mboten ya. mriki ta, mboten mriki. Sing ngomong sapa tapuk cangkemmu. Lah terus percil WA. WA Nggih. percil ki ning Blitar. Nggih. Aku apa salah? Yo ora. Infus njaluk Ora. Betul. Kula jare niki Wis, kan Met. mumpung ning rumah sakit lho. Nggih. entek rantek ya entekno iki. Nggih. Ngono. Iki entek. Berat pokoke. Iki ora banyol ya. Napa? Sing mati iki ya bolone iki. Sing mikul ya ngene iki. Kompak berarti. Sing mikul. Dadi ya sarene mikul ki dilanang-lanangne. Heeh. Allah ilah. Lah diceluk gendakne. Vera, apa? Wis malih. Mayite ning dhuwur ya matane. Oke, Satu-satu. Entek-entekno. Jenenge sapa sitok-sitok ya, Nduk? Engko Gubuk Asmara ya. Nggih. Request Butarom. Ya. Matur suwun Pak Dokter. Oh ya. Kalau nanti kiranya nggak anu langsung aja ke sana ya. Alah ndak usah. Rencana minta berapa bulan Loh ndak. tak request ke Dokter Pur. Sehat. Pun sehat. Sehat kok suwe Monggo. Pengen obat luar? Mboten. Nyuwun sewu diajeng. Si. Saking mriki riyen nggih kula aturi jumeneng riyen. Monggo diajeng. Lah alah cantike. Alah oh golek nggon anu munggah. Iya no. Bayi putri ya kudu Putri gemes. kecantikan Pak Miss Universe. Sugeng dalu diajeng. Si. Pripun kabare wong ayu? Wow dugi mriki jam. Sik to kok Kepiye to? Iki ndak bekase tukang gali sumur to iki. Muga-muga judu. Jodoh gundul ngono kapok ya to. Kowe iki jodohno kancane kok Ya ditakoki namanya siapa? Nggih, selamat malam, Mbak. Selamat malam, Oh, Mas. nggih, namanya siapa kalau boleh tahu? Kula Naira. Oh, Naira. Ji. Nama asli? Nama KTP. KTP. Ji. Asli niki KTP nggih. Nggih, Asli Naira. nggih KTP. Nggih. KTP asli Nggih. Rian Wahyu Setiawan. Panggilannya Rian. Ria. Biasa dipanggil Goplo. Kok akeh amat to jenenge. Nggih kathah, Pak. Sindikat kok. Alhamdulillah. Kok kathah Sindikat ki copet apa beto, Mas? Rumahnya mana, Mbak Ria? Kula Goranggare. Oh, Goranggare. Ji. Mbak Ria. nggih. Pekerjaan aslinya apa nih? Kalau selain menghibur masyarakat seperti ini di rumah alhamdulillah usaha Mas. Usahanya apa? Bapak Alhamdulillah nggih sekalian sampingan usaha niku membantu sesama. Oh, napa Si menika? tembel ban. Oh alah. Ya tukang tamban bal Kuwi kok. jasa penting lho, kuwi ora ditempel kan ya nuntun. Lah nggih, nggih to, Penting, kan nggih. niku nggih bantu nggih. Nggih, nggih. Lah yo ora apa-apa, tarah ya sini lanang ya Mas. Waduh, aku ketipu. Waduh. Mosok ora ngeri. Aku ora ngeri. Kayak ngene kok. Lah kowe apa ngerti kuwi? Lah nek iki wedok, lah nek ngene kok sok. Oh, ngono. Jajal bagianmu sing ndi? Sing kedua. Selanjutnya. Nah. Niki, monggo Pak, ngriki Pak. Milih iki hati-hati. Wah, Eh, lagi malah dempal ngene lho. kok saya keker to. Dempal niku napa manol to? Nggih. Keker. Takoni. Napa jenengan paring asma sinten, Mbak? Kula paring asma Mbak Ica Loradora SPD. Ica Loradera. Sarjana pendidikan. Sapa sing ngomong? Lah SPD. SPD. Sopir dam. Sarjana pendidikan. Layak raine. SD metu sarjana pendidikan. Layak kaya pedel. Napa pedele
Kok pedele piye to iki? Pedele dengkul amblek. Ica nggih. Nggih, Ica. Nama KTP. Nggih, Nama nama KTP aku isin lho, Mas. Alah ora apa-apa. Mau security kene wis nawa aku lho. Security kene. Ah, Ngene penting iki piye? Mbak Inces ngono kuwi regane sampean ki selawe gelem apa ora. Lah, Ngono kuwi ning aku. Mau jawab piye? Anu ana kuaci dipangan luwak Mas aku. Iya. Regane banci saiki mundak. Takon genepi 30 ngono lho Mas. Mosok ya selawe merkengkong ngono. Iya bener marketing. Marketing. Bangeten. Menawi nami KTP nggih Mokamat Khairul Anam. Kayak manam. Kayak sing duwe pondok Mboro ya. Wah. Lah jenenge Islam kok dadine banci. Walah nam. Nam sopir jabter kan. Anu nak, Mbak ini kan tambal ban. Nggih. Kesehariannya apa, Mbak? Hah, kula to. Nggih. Nggih, bakul nomor. Pak polisi. Anu maksudnya ki bakul nomor HP perdana kuwi lho, Mas. Walah. Nah, nek bakul nomor togel Konter kuwi. to? Heeh, Nggih, ngono kuwi wis nggih, gak oleh. Nggih betul napa? Sampeyan ora tau tuku berarti, Mbak? Alhamdulillah kula mboten nate tumbas. Alhamdulillah, Nggih. jos. Nggih ning titip tanggani. Padha Kok ae. iso kaya dodol lho. Ora tau ngono kuwi. Online. tau, Yang Mas. ketiga, Anu yang ketiga ini Mbak. Mbak Nika nih. Monggo Budi. Pangapunten. Sapa kok Budha-Budi kowe iki lho kok iso. Mas pangapunten niki kados sing anu harus pakai bahasa isyarat niki. Walah. Sing menika. Kupinge remek. Nggih. Kupinge remek ndasmu kuwi. Mboten anu, mboten kupinge radi katarak niki. Mok katarak niku mat prit. Oh, wis genti to, Mas? Lho mboten ketian nggih Oh, ngoten. lah. Nek. Mangga. Anu Nenek. Nggih. Oh, ngerti bahasa isyarat. Ngertos. niki niki cantik tapi pangapunten. Nggih. Nggih. Radi mboten saged nggih ngomong kalih anu pendengarane nggih niku wau lho. Alah mboten napa-napa Niki niku anu ra. sumbune radi cepot niki. Nggih, nggih, nggih. Kupinge bosok. Lho. Anu iki nak nyeluk piye to? Isyarat piye? Isyarat ngene lho ngene. Nama kamu siapa? Oh. Oh, rumahmu mana? Baben. Babene kok cuwet. Masa baben cetha ya. Apik Nak ani ATP coba. Iya. Mardi. Meta-meta. Walah di Mardi Kancil. Aku keros. Pripun Mas Komet? Alah nggih. Yo iso omong kok. Entrane iki. Acting. Lah ya. Anu napa pekerjaan asline Oh, tak pekerjaan tenggriya. kula, Mas. Nggih, nak tenggriya. Alhamdulillah kula pekerjaan kula alhamdulillah niku alhamdulillah loh Mas Komet. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Heeh. Dinas Perhubungan, Pak. Ngubung napa? Ngubung napa? Ngubungi wong lanang-lanang. Walah ya begenggek padha. Lah sak jalur kok Oh enten dimareni ya. Nggih. Kene. Ya, Mardi mundur Mardi. Wis. Lah iki. Nah, nak niki asli. Iya asli soalnya iso ditengeri Mas. Iya. Lek gelungane gede mesti wedok. Wedok. Wedok ki. Monggo. Gelungane 2 meter kok. Monggo katuran jengkar, monggo. Jengkar nggih. Halus to. Lho. Weh, ledan kayak Bomong. Lho. banci rematik. Dan tukang gane wedi lek iki. Kowe to. Nggih. Sugeng dalu. Dalu. Ah nggih, mepetan senengane ngono kuwi. Seneng. Pak Cahyo niku senengane ngeten iki. Ngeten iki. Pripun? Sing Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. masa banci biayaan. Ki nek ning nggonku wis tak bothok lho iki. Ojo to kok iso. Sapa mau asmane? Nyuwun sewu paring asma sinten, Dik? Sik Mas. Ki kok yo es krim kegedean ngono to Mas niki Mas. Mbok napa ning nggih tambahan. Oh, Niku bar ditambani kalih dokter. kula Mas. Nggih, paring asma sinten? Asma jaler napa? Estri Mas. Sing estri. Sing estri Ira Raimu. Ira sinten? Ira Raimu. Kok dibacutne to, Nduk? Ira Raima. Ira
Son. Mau kita ngomong raimu. Lho, sing terus niki dudu aku kok. Oh, gak aku tuh rombongan. Lah iya. Iki kata apa ini tragedi banci gelut, Pak. Malah medeni. Nah iso Paling ya. asma sing estri Mbak Ira. Ira. Jeneng lanang. Mas tak ceritani sih. Jadi harus tutur ini. Aku mbiyen ki jarene buku ya Mas ya. Mainnya keras ki, wong ki keras, Pak. Ini lho kok so. Wah, Walik ta Mas ki. Napa? Walik sing ngrangkul. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sik, Met, sik. Apa? Kelek ribu ke? Lho, Ya apa kelek Mas, usulak. dadak rung tak cukur terae kok ya. Mas, lho. Mas niki sanes anu kelek, Dan apa? sanes wulu kelek. Dan niki kembangi. Heeh. Ki oyote. Oh, kita sing jeneng kembang ora waribang. Apa Mas iki Mas? Wis kembang ora waribang. Heeh, ora Delok di Google gak temu. Oh, ah. Abune be. Wah! Badek ora kaprah. Warane. Sampeyan ki cocok nang nggonku. Kuwi lho Injih, takon Mas. jenenge Pripun, asline Mas? sapa kok Nangku so. sompret nek bunga-bunga nah ya. Yuh tenan. Omong to Tik. Anu pidalem saking pundi, Mbak? Kula Caruban Mas. Caruban nama KTP. Nama KTP tak ceritani urung tak ceritani no mau kok ya. Heeh. Aku roh, Met. Mbuh aku ora melok lakon ki ya. Ngrasakno ndet Ceritane kowe. pripun, Mbak? Ah, Ibu mbiyen lahiran Mas. Lahir ki cenger ki tangise wedok wis e. Wis wedok. Tapi pripun? tapi Piye kuwi? didelok kok celepitane gak enek Mas. Celepitane. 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 Heeh. Nggih, terus? Heeh, terus bapakku mbawa ngono Mas. Oh, Pak Singo. Lah mbuh Lah, kok sing. bawa saking kagete Mas. Oh, kaget. Nah, akhirnya aku dijenengi bawa. Ora wowo. Wah, ngono kok Cik Ira Raima. Apik kok Ira Raima. Terus pekerjaan sehari-hari apa, Mbak? Sehari-hari terah omahku cedhek alas, Mas. Oh, ngata. Hmm. Berarti pergaweane apa, Mbak? Kerjaannya apa? Kok blandong pitolek kok. Aja banter-banter. Kok iso blandong rumangsamu? Mandor. Oh, mandor. Mandor. Nggih. Mas. Wis di pacar purung, Mbak? Alhamdulillah, Mas. Pun. Hah? Pun. Ora trimo pun. Lah terus? Neng alas kuwi, Mas. Heeh. Ora trimo wong tok. Lah terus? Yo pacarku kirik, kethak, singo. Waduh, lagi wis dipangan rayap iki. Matur nuwun, Mbak. Enjing, Mas. Weh, Dikira weh, Cik Siji. alhamdulillah, Pak. Ah, Kancaku wis menemukan pasangan hidup. alhamdulillah. Wis selamat ya, Met. Moga-moga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Dongakno aku gak meteng ya. Yo, sing metengi kono. Mas, Anu, Mas Komet. Dalam. Padha klontongi. Gak masalah. Gak masalah. Gak masalah ki anggere kleben rong sloki nu masuk. Wis sloki masuk piye to? Kan jumeneng dong. Jangan Ayo. Monggo, Pak, monggo, Pak. Wah, jan. Lah niki asli, Met. Asli. Soale dari pakaian pun benten, Pak niki. Nah ini Silvi Kumalasari. Kendalu. Sukendalu, Mas. Sukendalu. Kula istri. Oh. Asli kula wanita nggih. Ah, mosok. Nggih kok jenengan mboten percaya kan pripun? Aku ora percaya. Kaya dino ki akeh jebakan. Mboten saestu kula, Mas. Kula niki wanita asli. Asli nggih. Asli. Namine sinten? Mbak Sandy Radista, Mas. Sandy Radista. Nggih. Rumahnya mana, Mbak? Oh, kula Caruban. Oh, Caruban. Nggih. Caruban. Nggih, nggih. Caruban di. Alah. Endi to? Model. Pripun ta Nama Caruban? asli? Oh, asli. KTP. Oh, KTP. Nggih. Naryo, Mas. Naryo. Jenengan ki Anyun sewu. Mbak Naryo. Pripun? Mbak Naryo. Lah pripun? Anu nyun sewu. Apa? Sapa jenenge? Naryo. Lho. Bau. Nyapa? Lho. Aja lalu-lalu nyapa? Mosok iki Mas Naryo kon, Mas Naryo kendang kae. Ya ora duduk kok iso. Ya Allah. Kok iso? Lho Ya aku piye to kok do bingung piye? Lah iya, aku tak takok sing Lah piye to, Mas? terakhir Piye? di Heeh, sampean. pripun? Namanya siapa kalau nama panggung? Oh, nama panggung Mbak Sandy Radista. Sandy. Niki nggih. nek sunat teng rumah sakit napa? Anu mboten teng Grajen, Mas. Grajen? Nggih. Wis sesuk. Lho, pripun? Nek Lho dijelas- jenengan latan niku tanpa sakit lho, saestu lho kalau kok iso. Tapi Tapi nggih ditanjakne mau lah pamundute lah gebuk Gubuk Asmoro. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih.
Coba kaya apa kridane iki. Kridane nggih, monggo. Monggo Mas Rompal langsung kemawon. Tak tungtak. Berlima iki. Ya wae lek Saya wis bunek. Gubuk asmara. Dados. Ayo tek, ayo tek. Pripun? Kula pengen ngertos jogetane riyen, Pak. Niki kok wonten kados stemper ngeten. Energik, Mas. Energik. Energi. Tapi Pak jenengan Oji. garingan mawon. Mas. Ciro lu. Alah gur ngono bojoku ya iso. Anu Napa nggih, Pak? nyuwun sewu. Ora. Nyuwun sewu Bu Limbo. Menawi gene bojone jenengan kan ngeten iki tesih terpasang nggih to. Lah nggen kula niku tak nggo ngene iki lho. Ah ndek wingi niku mencolot metu dadak nderuki. Lah isine apa? Nek Isine apa? malah niki cor-coran. Cor-coran Ben aman ya, Dek. Ben Menawi ngersakne cor-coran. Mboten imitasi ya. Mbak sedaya, niki sing mundhut niku Butarom lho. Lho, sing apik. Sing apik, sing apik, Dek. Pangapunten, Butarom. Patur, pangapunten. Ndi Butarom? Ndi? Lho, mosok jenengan mboten pirsa Sing ndi? Butarom niku Nek ngeten, Mbak, nggih. Bakda wayangan jenengan ampun kondur riyin. Napa? Kasuwun mangke tetep teng mriki riyin. Oh, wah awake dhewe sik dadi binatang tamu. Bintang, Mbak, kok Oh iya, binatang. boten. Lha napa? Mangke ajeng tinggi tumbal nggih bangun nggih. Dadi Kowe aja sak ora. Kowe demite yo gila kok ya. Iya. Iki sampean, sing sampean kene maju. Sampean mundur. Iki sing iki ngedek kae kok iso. Ayo, anu kene, Mbak. Jogete sampean kaya apa? Cobi. Yo. Joget nae. Joget saringan. 1 2 17. Hei ha, hei ho, hei ha. Wala. Hei. Seskramku kumat. Dan sirematik piye to kowe iki kok. Kaken melayani gitu. Berikutnya, Mbak, siapa mau? Sing kaya mau kene ta? Mbok Ali Bata. Sing ngene Sing kene. mau lho sing kaya step. Ya. Ayo Mas, musik. Ciro lu yo. Yo.